Karmun boten tumut senggak mele. Wonten pundi Pak Karmun, Mas? Oh, enten belik. Delik, Mas. Oh, delik. Nek kowe enek belik. Oke, Pak E tumut senggak nggih, Pak. Aku ning kene kok yo. Iki mirip lho, Mas. Isih dulur kowe. Jenengan mbok lenggah tengah mriki. Aja ora iso lungguh. Gedhen, monggo. Mukianto mboten lho Pak Polo. Pak Polo. Pripun Mas Ati? Oh, mboten. Mboten. Heeh, mboten, mboten. Monggo. Ten pundi? Mugianto
matur sepahduun. Mereka katul.
Aku kelingan bubuk
gebak tulisan tondo tresno tondo kasih sayang jenenge gubuk asmoro biyen kae tak anggung tresno tanpa bantal tanpa kloso abot abote ke taman asmoro ayo yo aku bukae nyimpen wadi wewet mbien tumeka saiki asik asik aku bukae kebak cerita wiwit tembengi nganti gagal rino ae. Mas Bambang ada informasi satu putaran lagi Mas Tejo pindah ke dalam rumah sebelah. Siap ya. Ndrek langkung Mbah nggih. Nggih. Monggo. Iki sendale sapa cah ngombro-ombro iki? Kowe iki ya ngopeni sandale wong. Nek digoleki sing duwe lho ki engko. Lah ya dheweane nang kono. Eh lah wong liyane siji ki nang kono kok diakar-akar tekan kono. Tukang syuting biasane ki. Yo. Alon awon. Monggo, sedaya kemawon. Apik lho. Catetan sajroning ati nurang luntur saya melaat. Di karawang mereka leren neng kubuk asmoro Mose sinarengan pendopo Kang Tejo campur sarina Indonesia sak jose Mas Bro Moksa video syuting Kaisar asik ya Mas Bambang sajose oh ya liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak gelete neng cagak gebak tulisan tondo tresno tondo kasih sayang saget jenenge kubuk asmoro wati wewe tembien tumeka saiki kupokae kebak cerita wewe tembengi nganti gagat rino catetan sajroning ati nora luntur saya merati aku kowe dadi karwa mereka leren neng kubuk asmoro memanismu angu jiwa agawe
si natyo. Umpama munduta rukmi tartamtu suntu ruti umpama wong numpa prahu tanpa wala ning madyane jala niti gunjing angin yoning pakuningan cayu pangapunten nggih Pak ingkur gaduh-gaduh tuno lenguti peksa nggih matur sembah nuwun monggo wis manut sliramu cayu monggo thank you.
gimana ini? Gimana? Pun perso, buku sembok, sembok ini mau simbrini toh harus disi, ojo rabi meneh. Lah ngapa kok ora leh rabi mas? Ojo rabi meneh, maksudnya ojo imbo no, ya. Cukup si jiwai, si jineng kini, si jineng kono. Terus si jineng kono, kono ya pak ya. Oke, okay. Lanjut kesuwen nih kok. Bu, kondor bu. Gih, matur sembah nuwun atas-atas gih bu. Katuran pinara teng Gunung Wijil gih. Enggak lanjut. Aku bae ya. Ben ora kemrungsung ya. Ora bakal ati geliwati. Oh.
di tengah satu nyanyi ragam Loro berantang Dil nana ya tidak pakai narak yang ngono kok orang anggu lah yo orang anggu wah mas kaono terus mapan yang ngarep sinten mas aong kersake lagun kok neng buri lah ya kerentuk gelungan wakai terus nunggu neng arep kemau saya dikesake nopo ayo jenuh mbak Tanti mbak Tanti tak tutup dulu ya iya mas pasti nilakonku Oh.
sajake kyai sepuh sing lenggahno dalem. Ora lego yen ditinggal karo sliramu. Ora apa. Ning yo ora apa-apa kusuwan meneh. Biasane iki ya nggawa tukang sayuk, Teh. Dereng iku mengke wonten piyambak. Oh ya mbok nek ngono. Heeh. Ayo Nduk, diterusne. Jan-jane to. Oh,
pun bapak sableng kok di situ. Aku kene pas gak ngadeg ya ora ngadeg. Di perlu ditekan. Nang kono. Lah wong sitok dikroyok wong papat ora ya peko. Jenengan berarti ndak ngatasi. Alah jelas ora to. Ora. Dereng jamu berarti. Ya kadang-kadang ki aku jamuku ya pelik kita. Oh pil eh pelik kita. Piye piye? Oh pil kita kok ya aku kaya wis tuwek ngarani ya kleru. Lah ya mak kamare sableng lho jenengan iki kok ya. Ayo salah. Weh bone e merah ning nih itu nanti bisa bercahaya sendiri ya. Iya to. Karena nih apa? Diterus nih serak kelangan. Ah. Jan-jan nih.